Ora ana dalang-dalang sing iso didol kaya ngono kae. Tukunen. Sopo seliran? Masa ana kenal karo aku to? Ana bocah wadon. Jodoh Mas Broto asma iki. Suarane ra ya rada gedhe. Iki sapa? Kok ana bocah wadon? Aku tau ngomong iki sapa ngono malah ngono kuwi. Iki sapa Aku demek kok. Ya kene ke pawadon wong wadon. Moya-oya. Marang aku ku sapa? Panjenengan lali karo aku? Ora teges lali ning aku bingung. Kok bingung? Mergo atase wong wedok kowe ngoyak-oyak marang aku. Lah kula niku rak nggih tresno kalian panjenengan to, Den Mas? Langgon papan ora rame ngene iki. Lah ya iki dianggep bae ora ono sapa-sapa ngono lho. Nek kuwi jenenge wis owah. Ya nek Wong akeh wong kok dianggep ora ono. nek wong tresno iki seneng anggap kuwi sapa-sapa. Anane ning aku karo kowe. Yen ngono ayo diajak. Mas ya. Oh, ben Mas Broto kocok bendho. Piye lho? Broto ki mo. Emane. Ewan-ewan dengan papat. Ata petel siji. Ojo. Aku iki durung arep omah-omah. Kok jenengan ki ngelingi to? Nek jenenge wong wedok tresno iki mbok ditampani ngono lho. Aku arep keblak. Ya ora nek wong tresno kuwi kudune siji ya tresno, kene ya tresno dadi kok dadi gatuk tuk ngono. Aku seneng tok. Mas, Opo? aku tresno karo panjenengan. Jenenge Joko Yoma tas kok wadon kok ngoyak-oyak priyo ki rak ya. Ya wis ora peduli nek tresno ya tetep tresno. Nah, kalau nggak peduli ya udah. Nah, terus gimana? Dese iki ketoprak ludul-ludul. Aku nganggo nggak peduli ngono. Ya kowe menerke tok men kowe iki ketoprak dadi kono ketoprak ajaran. Ora kowe nek pengendikanmu ki aja sok nganggo ndak peduli iki basa Indonesia. Ini basa Indonesia. Ya ora apa-apa wong seneng iki bebas. Oh. Arep nganggo bahasa Indonesia ora apa-apa, bahasa India ora apa-apa. Nek manut aku bahasa isyarat. Ini. Piye? Bahasa isyarat. Ini. Ngene. Teges ayo do kerja bakti. Kerja bakti kok Ojo kaya ngono ya. Aku seminten. ora pokoke aku tresno ya tresno kudune jenengan langgati aku. Lho kok kudune Lah kepiye? ya apa ya nang ngono ya ayo Kudu ngene. piye iki? Aku kok jeneng-jeneng ra kan. Rasa kamatke ngono to, kok ning matke aku wae. Aku kae sok cemburu ya. Cemburu jengkulmu. Aku sutradara kok cemburu. Lah sutradara kerep malahan. Aku yang wong loro iso. Kowe masuk kok buri. Oke. Bubar. Mula juta asake. Mulane Kok gak. jenengan iki kok gatekke ngono wae, kok gatekke aku. Oh. Aku nek emosi Emosi ya diantel wae. nek iki suminten tenan. Sebenarnya yang ngono Aja kaya ngono to. Wong wadon iki mbok sing solah bolane sing becik. Lah panjenengan ya tak alus ya ora gelem. Aku nek alusan memang suwe. Lah terus aku kudu piye? To the point. Kudu bae. Aku tresno jenengan, Kang Mas. Sing aku rasa. Ini rasa. Ora gelem tenan. Ora. Aku tak rewangi kroyono ditunduk Kanjeng Rama saka incer galak iki mergo aku dijauhke marang sliramu. Wah,
Ben Mandroto cangkeme dilondre sik. Iya to. Kleru e. Kok kleru piye? Magang dos kok tenggare kok digawe karo Suminten. Wis Lah mergone iki aku ado-ado lunga ditunggu karo bapakne. Oh. Mergo aku ora tresno karo Suminten. Oh. Kok aku kudu tresnani sliramu. Lah kok wis picak mripatmu. Andangane ora ono apa-apa nggo tes-tes. Kan Mas, Itu kok piye? kok aku diladeni sebelum wae to. Ning dhewe ben yo. Wis cerita lho. Kenapa? Ora iso Dik. Lah ngapa? Aku isih Bisa apa? sinau. Sinau apa kok? Sinau apa mbak aku diwarai ya? Sinau baut maca lan nulis. Cara kuno banget iki. Ora ngerti. Apa dan Mas sudah bisa maca? Urung nek nulis keren. Ya mbak nulis nang atiku. Anu jero edak. Ya nek nulis nang dedo kene ya ra apa-apa ngene iki lho. Tak warai iki lho. Tak warai. Ini lho tak warai. Kowe iki marpono. Kamu apa kan? Tak limpeke manginceng wae. Nek ora iso nulis tak warai ngene iki lho. Nah. Oh. Apa kuwi? Sik, ben wis kanggo tangan kok nggo cangkem kula marpamet. Lah maksudnya dilek kene. Aku tresno karo Suminten. Kuwi. Gage. Cepat. Kudu kono. Kok kamu gani to? Oh iya. Akene lho, kene. Yo yo gampang tak turuti. Ini gandeng kowe iki ngarep mburi padha, aku tak mburi wae. Aman aku. Andani. Sik kat. Den Mas Broto ora yak-yakan ngono kuwi. Den Mas Broto entuk geger kok seneng Raja Mas. Lah tak nggo nglimpekke Mas nang ngarep kok ora tegel ya aku. Ora tegel kok wedi. Heh? Heh? Ala jane pengen sing arep to. Kok tekannya nulis ngono lho. Sambat enek aduh sambat terus dewa. Atase wong desa bocah desa. Nek kok bandulmu gedhe banget. Kita bandule kita. Bandul kalong kuwi lho. Kayak iki ben apik kok ya, Mas. Aja gegeden ku mbeborosi. Ya, bisa aku tukake sing cilik ya. Sesuk kowe umur tuwa sithik kowe wis ndungkluk lakon. Lapar gane. Mergo kabutan bandul. Ya, aku sesuk tumbas ke sing cilik ya, Den Mas ya. Ya. Sik adu foto ya. Di sing foto. Ora ono kok. Kok tewas action boleh ra ono. Belum injen ra nggo apa-apa. Padha ae nonton ya. Aja ya injen. Ora. Aku pengen. Aku jane ya iki. Nek Kanjeng Rama kuwi bener mergane kongkonan karo bapakmu Secodarmo kon brasta brandal sing ning Gunung Pegat. Gunung Pegat Kloro. Apa kuwi? Kuwi gunung, Gunung sing kepiye? gunung sing dipines. Gunung kok dipines ki? Aku kagak nerangke bapakmu ku iso brasta brandal. Terus dine kekucak Mas Picis Raja Brana ora gelem. Terus arep diparingke aku. Aku ora peduli, aku ya omong apa aku mau sing penting aku tresna karo kowe. Kowe gelem ora? Ora. Ora gelem. Tetep ora. Baiki tenan. Kok gelem lho wong ya mbok bangane ini. Aku iki piyang. Iki ya luwih ayu ki aku dhewe to sing ayu. Aja maju-maju kan. Apa nek maju? Sing isor dhuwur jegleng. Bisa dhuwur napa? Aku mburi ana aku. Ya ben ambruk aku bisa nek ambruk. Lah ambruk arep lumah apa mengko ora? Minten terangane
niku wis owaten. Kayak aku terus ngoten. Dadi kowe ora duwe rumangsa iso. Ono lho. Ah, malah koyo bakul gerah badak. Apa-apa lu wae sebenarnya jenengan kaget aku. Ibarat uang melak ngombe, aku wis melak banget. Lek malah aku ikat mau. Jenengan pengen mie? Pengen mie kopi. Pilih arep apa guri? Aku ki senenge kopi. Kopi? Kopi hitam. Kok tak gawe nek jenengan wis dadi garwaku njaluk apa-apa tak kei. Termasuk ini. Kabeh. Ini kamu. Iya, ora gurmi apa njaluke jenengan tak nei. Lah ini apa? Aku rasa dadek ngene iki. Aku ki cah geleman nek. Dadi ora kosong. Arep nglayani aku jagoane alon. Nek ora kepengin. Ya kudu diampet to, aktor ki kudu diampet. Jak ampet malah kepoyo-poyo. Pengen ngapa? Tak ampet. Pengen ngapa? Ayo tak terke. Nek pengen pipis, tak terke. Iki jantenan nek sing kene. Wes iki nang pasar ora ketompo nek edan. Mas, Sing sabar ya. aku mau sabar. Apa-apa ki nganggo petung. Asal dipetong. Lho, itu Lah kok ya akhirnya wong bebrayan kok ora waton seneng karo seneng terus kan petung. Lah ngetong piye? Kowe netone apa? Ah, kesuwen. Ah, kesuwen. Heeh. Dino. Kesuwen. Jam, Suwen. detik, Suwen. yo sayo. Kayak mbok ket mau ayo ke ayo Pak. Ora gelem. Aku tetep ora gelem. Aku dikali Kanjeng Rama. Aku dukani Kanjeng Rama Nembang dono. Bahasa Suman. Aja ya. Pak kudu nembang. Adi. Ben panjenengan iso luluh atimu. Ya yen nyoto tembangmu ki aku kok iso mlebu ning rasaku. Iso tak tampa. Tenang. Yo, Yakin? yen mengko nek ora iso mlebu ning rasaku, aku nek mlebu ning rasamu. Oke to. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Omong apa ta? Masa omongane kaya ngono lho. Sabar to ya. Mo Eling. ora arep eling. Aku ki putrane Warok sing wis misuwur. Rina wangi hati-hati. Kok sik ben bloto kok sapi. Wae terus Nampak ya. Jane ya pengen tenan. Edan kok sehono iki. Sese kok saya gawe rumah. Wes, ngelidik. Sak aja kaya ngono. Tanpa Pinas. Jalan pindah saya. tangane mbok dene lho. kok kaya kate metu barang apa. Iki bola weku-weku lho jare gumang kok. Ayo kurang ajar kowe. Iki sing wong wedok ora bener. Ijo tak omongke abang, abang tak omongke ijo. Lah nek mau weku ora? Obah dhewe. Ora ndek karo Aku kan durung mati rasa lho. Obah sithik aku krasa. kowe kok yo ngising-ngising kan. Ayo lebokke sak.
semrepet iki. Kula madhep rene ben ora semrepet. Aja kaya ngono iki. Kayung yo. Andretek apa lho? Ya apa? Mikir kok dadi merah. Ngapa mikir kok dadi merah ngene iki? Iki nahan sing siji, Mas. Oh mikir ora ta? Heh? Mikir ora ta? Oh. Kok loro apa? Ning siji lho. Ning siji ndi? Iki Oh iki. sing siji kok cekel. Kesetrum lho. Edan kok nek jauh. Kayung yon marang sirane. Ini bojone melu ora iki. Sama wis bojone ta? Iki kok anu lho Mas, iki pertunjukan lho marang tenanan aku. Ora tahan kok nyekeli tenanan. Eh? Ora tahan kok nyekeli tenanan. Ah, ono kesempatan kok Mas. Tansah gemawangi netra. Iso tanganku semprok kok deneng Ini ngene. lho Kang Mas. Iya, iya, wis sakaremu lah aku pasrah nek dene. Ini lho. Terus tak tumpangi tanganku. Terus dadine ngene. Anu ya kata cilik-cilik lagu. Sero ati kadung tresno. Apa tuh? Ojo luak-lauk ndak kaya Sali yo hamun sliramu. Piye napa? Aku nggawe lo bandulmu bareng. Aku marah kinten kok. Oh, blereng ya dimatke terus kok. Ayo kuwi. Satemah lara as mara. Den Mas iki lho arep potol iki lho. Ana kok ducune. Ora nak delok ta jerone jajalan napane aku pengen. Aku sing delok kowe cek. Tadi delok sampe aku delok nggonmu sik. Ayo to. Lanang ya kedisikan. Lah ya ki mau lho ketak kok ana apane ngono lho. Aja kaya ngono. Yen kowe tresno aku nang isin-isin kok kaya ngono kuwi. Lah apa jenengan isin? Aku rumangsa isin nek kok ngono. Apa duwe? Iki putra kan Adipati Trenggalek kok. Sapa? Jenenge sapa? Raden Subroto. Adipati Trenggalek iki jenenge sapa? Dodo Ngalih. Tenan Dodo Ngalih. Oh, bener. Dibilang ngalih. Jenengan gelem ora? Nek jenengan ora gelem aku edan lho. Hah? Aku edan. Benah lek anu. Aku nek edan wudu lho. Kok ora ngono iki lho. Hanya iki tak pikir tenan. Tapi emang Yen Mas, kok ora ngono iki lho wis tak tembangke, wis tak apake, wis tak cekeli, wis tak gumuk kene. Memecun. Lah ya wis tak dumuhi kabeh kok ya wis ora gelem iki kabeh njaluk piye to? Aku terima kowe waras. Tininggal kowe edan. Nek aku ra iso waras, Aku ono masalahku. apa iso? Awang edan kok dikaya ngono. Nek aku waras jenengan gelem. Gelem. Ya. Ayo. Gelem ngono ya. Tapi Edan kok lek. Kowe sutradarane kecum terus dikeprok kentongan. Anak ngene iki lek edan tenanan ya, Mas. Ora apa-apa kudu ditandangi kok. jenengan Kowe arep kudu karemu ra karemu. Aku nek ora tresno marang siram. apa jenengan ora nyeman nek awakku tak umbar tekan kata-kata
Ya jane tak eman. Saya mulane ki ayo gelem dadine upamane aku ngono sing weruh ning jenengan kok. Wong muka kok ngene kok. Ya kan urung. Wis kok, sabar ya. Mah, Aja koyo ngono kok. enggak mau. Wae dhewe kok malah. Apa nek ngono ki? Mas bubar wae wong. Abang urung rampung kok. Seminten lho ngedan kok bubar wae. Ayo langsung nang omah iso padu tenan. Oh, pemain ketoprak kok padu lo bojone iki piye? Ha bojoku ki delok iki. Ora apa-apa. Lah iki masih boj. Apa dadak tak peluk lagi gelem? Iya lah. Tak peluk. Jangan peluk aku. Kenapa? Jangan peluk aku. Jangan. Saya jenengan pengennya piye ngono lho ben aku iki. Pengine mengko kowe nek dadi jodohku mesti bakal kelakon. Ora usah kesel. Kane ora jodoh. Ayo engko digolekke baut sing jodoh. Terus aku jodohne karo baut ya. Oke, Mas. Aku mau karo baut. Ora, Pokoke aku jenengan kok. ora iso. Iso. Ojo. Mengko nek saiki urung seneng, engko bakal ya kita seneng karo men urung kulino. Ale ngapalke kapan? Ayo saiki ayo ngapalke. Aja kaya ngono to. Iki ki aku ki sudah Iki lho sedela wae. Aja ora ana kentrong kaya ngono. Apa? Ayo monggo wong iki kok terus seminten iki edan nyanyi liwung kok njuk. Oh. Hebat ya. Piye gelem ora to Den Mas iki lho tanganmu wis tak tumuk. Jempolku dadi nyelot cilik ya. Dadi lemak-lemet wae. Apa dine liyane? Lah nek kudune nek diremet ki ora cilik lho. Diremet dadi cilik ki lho piye? Cekap semanten biar. Apa kok cekap semanten wae? Wae ku aku. Ya ben nek wae ganti sak omong-omonge ora apa-apa. Aku iso waras iki. Ya ayo nang wedan nek pengen omongane sing ngono kuwi ya. Lakone brotekan wae. Iya ayo ora apa-apa ya. Aja kaya ngono. Cilik, Cilik. cilik. Wah, nanggung. Ya ayo suwe. Lah suwe kok nang nganti sore ta kok. Suwe ra setengah. Sedengan. Sedengan kurang. Ya aku baleni meneh. Bulan balik kok cah rapal. Iki piye to? Mas Bataki. Malah sembuhe piye kesmintene bingung. Ki keresmu wis mudan kuwi. Kowe kok yo melu rewel. Wis ngono wae. Iki lho. Nek keresmu wae gelem mudut lho. Masun. Mobil. Siapa? Aku pengen ngono ki. Pengen munggah medhun. Pengen munggah medhun. Sesuk nek ana yandu ya tak tunggang. Jandu ya. Tunggang anak-anak bocah ku. Ana aku pengen kuwi. Kowe kepengin kelas Pak ngomong-ngomong ora bengong ngene. Ojo kok kuwi ya Kyai. Ojo. Jenenge sapa kuwi? Yai sapa? Sapa? Rasa ngomong jenengmu ya. Oh, motot ki. Oh, berarti jenenge senggol modat ya. Udah. Nah, napa? Kowe ngomong-ngomong to. Wis lah. Aku delok iki lho kalungmu kok. Delok kalungnya. Wah, iki seseng ngerampas iki. Kalung barang dicuduk. Ya lah ngomongnya ya kena kalungnya ora apa-apa kene. Lah iki luntur ya kok. Den Mas, lho orang ngono kuwi to. Kowe kok saiki suwe-suwe sing tak padake kaya lingkung to kowe. Waduh. Kita jenenge. Ayo aku pancen limo karo panjenengan to Kang Mas. Dadi liwung apik. Ora ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen